Akeh sing ora percaya yen kliwon iku rajane weton ing bab gaib. Senajan neptune luwih gedhe paing nanging energi gaib jelas kliwon menang. Kliwon iku sifate tenang nanging angel ditebak. Wonge menengan santai lan katon ora pedulian. Padahal pikirane jero banget. Nanging ana masalah sing kerep dirasakake kliwon, yaiku perasaan ora cocok karo lingkungane. Kadang wong liya ora iso memahami awakmu. Kliwon mung butuh cara dienggo nunjukake karaktere tanpa kudu akeh omong. Nalika wengi teka lan wiwit sepi, wong sing lair ing weton kliwon kerep mung meneng dhewe. Asring ngalamun mikirke sing durung kedadian. Ora akeh cerita, ora seneng ngeluh, saka njaba katon kuat lan ayem, nanging jero atine kebak pikir sing ora tau rampung. Akeh sing dipendem, ora kabeh iso dituduhake marang sapa wae. Saben dina wis diadepi nganggo upaya sing ora sithik. Kerja wis maksimal, donga uga ora nate kendhat, nanging rejeki kadang krasa kaya ana sing ngalangi. Mlebu sithik metu maneh, ati kerep ora tentrem. Kliwon kuwi gampang kegawa swasana lingkungane. Yen alur urip ora selaras, sing keganggu dudu mung ati nanging uga dalan rejekine. Ing taun 2026 weton kliwon iki diprediksi bakal mlebu ing fase urip sing luwih makmur, sugih, rejekine saya jembar, nganti iso tuku barang mewah kaya kendaraan, perhiasan nganti omah.